Pakde Buta. Kepiye? Turu kayu bakar. Ra nyangka babar pisan, ra nyangka babar blas. Mak bedunduk, mak bejudul, bareng ngerti ana pawongan gedene Bali Bulwetenge, tapinan. Golek tekan kene jebule lamung arep golek kayu bakar. Bener Pakde Buta. Apa sak temene awakmu iki ra ngerti? Iki ngono sak temene alas larangan. Aku sak temene ngene lho Pakde Buta. Aku iki yo piye yo? Wis kepepet Pakde Buta. Kepepet. Nang kono wis habis. Kayu nang kono wis gak garing. Tapi nang ngene lho Pakde Buta. Aku netepi kewajibanku. Aku kan diutus Kanjeng Rama supayane aku mangkat budal golek kayu bakar. Lan aku bali orang nggawa kayu bakar, aku yo isin lho Pakde Buta. Ya. Yen kewani ngancik ana ing kene iki apa ora ngerti sak temene sapa sing duweni kuwasa ana ing kene iki. Sing kuwasa. Sapa? Wela dalah. Sing kuwasa ana ing kene iki ora ngerti ya sira. Sang Prabu Dalem Yeksa Buta wakile aku wakile. Papatih buta kang ana ing alas angker kene.